Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kunjuk wonten ngarsanipun para sesepuh, para pepunden, para aji sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha tinabekten. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para rama kiai, para asatid ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Mliginipun kunjuk panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Majid Ghufron Al-Hafid ingkang kita tenggo mau itu hasanahipun. Panjenenganipun Bapak Petinggi Desa Mayang Lor, Bapak Haji Budi Agus Trianto SPSAP. Panjenenganipun Sesepuh Dukuh Kerajaan Bapak Soeharto, Bapak Kiai Sunardi, Bapak Ketua RT saha Ketua RW Gangsal ingkang tansah satuhu kinurmatan. Sumrambahipun dumateng sedaya para pinilenggah, para ingkang sami rawuh, Bapak Ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, ansor fatayat, sedaya kemawon ingkang satuhu kinurmatan. Mboten kesupen dumateng para kadang panitia saha para kadang saking Qasidah Az-Zahra, sedaya kemawon ingkang tansah satuhu kita tresnani. Sesarengan kanthi linambaran trapsila ing budi miwah sewu agunging aksami, pinarengna kula marak sowan wonten ing ngarsa jengandika sami mradapa awit keparengipun saking para kadang panitia pengetan dinten kamardikan RI ingkang kaping 79 wonten ing kalodhangan dalu menika ngawontenaken pengaosan umum ingkang parikedah maosaken menggah runtutipun titilaksana adicara kalodhangan dalu menika. Namung saderengipun sumangga kula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Zat ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala kanthi atur alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Mugia kanthi anggen kita tansah muji syukur dhateng agunging peparingipun dadosna kita samangke pikantuk ridhanipun sedaya ingkang tansah lumaksana wonten ing kalodhangan dalu menika. Mboten kesupen sholawat ugi salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqailana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kanthi panuwun barokahipun anggen kula lan panjenengan sedaya tansah mahabbah dumateng Kanjeng Nabi saha nderekaken sunnahipun dadosaken panjenengan sedaya dalah kula pikantuk syafaatul uzma benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sagunging para pinilenggah kakung semawana putri, hadirin hadirat rahimakumullah. Wondene titilaksana ingkang badhe lumaksana wonten ing kalodhangan dalu menika ingkang angka sepisan nun inggih pambuka acara. Jangkep ingkang angka kalih nun inggih waosan pustaka suci wahyuning ilahi sinebat waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Dene titilaksana ingkang angka 3 nun inggih waosan suratul Ikhlas tahlil miwah puji hastawa jangkepipun sinambung adicara jangkep nun inggih adicara ingkang angka sekawan wedharing sabda pangandikan ingkang asring sinebat sambutan-sambutan. Wondene titilaksana ingkang angka gangsal suasana mirunggan sinebat istirahat. Jangkepipun adicara ingkang angka 6 nun inggih adicara ingkang dipun tenggo Mau'idatul Hasanah kasambung kanthi adicara ingkang purna nun inggih panutuping pawiwahan. Sagunging para pinilenggah kakung sumana putri ingkang tansah satuh kinurmatan, sumangga kula dherekaken hambuka menggah titilaksana kalodhangan dalu menika mawi waosan umbul kitab suratul Fatihah ingkang panuwunipun mugi ndadosna titilaksana milai purwa madya ngantos ing paripurnanipun
tansah pinanggih rahayu wilujeng pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Liridho illah wa bi syafaati Rasulillah wa bi karamati auliyaillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Titi laksana candhaipun nun inggih waosan pustaka suci wahyuning ilahi inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang kalodhangan dalem menika kasuwun kaasta panjenenganipun Bapak Ustadz Mukhlasin. Katur panjenenganipun sasana miwah swasana kasumanggaaken sakwetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء والذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngaturaken sewu agung ing panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Mukhlasin dhateng waosan pustaka suci wahyuning ilahi ingkang sampun paripurna. Mugia ndadosna kaberkahan dumateng sedaya ingkang hamirengaken. Nderekaken titilaksana candhaipun nuwun waosan suratul Ikhlas tahlil ngantos dumugi waosan pustaka doaipun. Ingkang ing kaludhangan dalu menika kasuwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sunardi. Katur dumateng panjenenganipun ingkang sampun kapiji asmanipun sasana miwah swasana kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhoillah wa bisyafaati rasulillah wa bikaramatil awliyaillah wa ala niyatis salihah wassalamah wal istiqomah ila hadrati rasul sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ali baiti ajma'in. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا نبينا سيدنا آدم ومن سيدتنا حواء وإلى حضرة سلطان الأولياء إلا شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى جميع الأولياء الله وعلماء الله في جزيرة الجابية خصوصا Syekh Sulakir wa ila hadrati wali songo wa hadrat sultan hadirin nyairatu kali nyamatnya King Semarang Syekh Abdul Jalil Sunan di Baros Mataram Prabata wa ila hadrat jami'il awliya illah wa ulama illah fi hadal qaryah mayang lor khususan bahkan sebelum semakin aman haulaha syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم الحمد جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها والحضرة آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجدتنا مشايخنا ولأقربائنا ولأهل بيتنا وإلى جميع القبور من أهل من حضر في هذا المجلس وجميع القبور من أهل من أنفق الجارية yang dalam pelaksanaan pengawasan dalam punika sedaya sak pangadap sak panggil menjadi abaihim wa ummahatihim sulihim wa furahim wa dzurriyyatihim wa lisilsilatihim wa qarabatihim syai'un lillahi lahum wa lana lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم
العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 وعلى آل سيدنا محمد أفضل ذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بحمده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى جميع القبور التي قرأت أسماءهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الذاكرين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتنقض لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمة الأحياء منهم والأموات أتوب إليه اللهم اغفرنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم تقبل وسلم سبب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسنة ورحمة نزلة وبركة شاملة حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ولا حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصحابة والتابعين وعلى من جميع الملائكة المقربين خصوصا بن آدم ومن أحمد بن القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى جميع الأولياء الله وعلماء الله التي قرأت أسماءهم من جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين سمات من أهل من حضر في هذا المجلس وجميع القبور من أهل sedaya ingkang derek hormat ingkang derek nengkuyang pengawas untuk punika min jadi abaihim wa ummatihim wa sulihim wa furim wa dilatihim wa disisatihim wa qurabatihim Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum wa jal jannata masahum wa ila jami'il quburi minal mu'minina wal mu'minat wal muslimin khususan ila jami'i
pejuang-pejuang kemerdekaan Indonesia, minal mu'minina wal mu'minat wal muslimin muslimat wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah ala jami'il quburi minal mu'minina wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur. Wa sallallahu sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya kekirangan kekhilafan yang pangapunten walafumikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sunardi dhateng waosan Suratul Ikhlas Tahlil dalah hastungkara jangkepipun ingkang sampun paripurna. Titilaksana candhakipun nun inggih titilaksana ingkang angka sekawan wedaring sabda pangandikan sinebat sambutan-sambutan. Ingkang angka sepisan sulih atur saking para kadang panitia ingkang kasuwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Sepuh Bapak Soeharto. Sumangga wekdal dalah panggenan kasemanggaaken sawetahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sami lenggah rawuh saha kasepuhan ingkang ledha ing kawruh semburipun nggih mesti ampuh. Dumateng para kiai ingkang boten saged kula sebut asmane moko setunggal, wabil khusus Romo Kiai Haji Abdul Majid Ghafurur Al-Fatih ingkang kula hormati, ingkang badhe medhar sabda pangandikan inggih menika mangke maringi ular-ular katentremane sedaya keluarga khususnya nggih Kerajaan RT loro RW gangsal umumipun sedaya ingkang sami rawuh ingkang sakmangke saged nampi wejangan saking panjenenganipun Rama Kiai ingkang kula sebut kala wau. Dumateng panjenenganipun Rama Kiai sedaya mawon nggih ingkang kula hormati. Khususipun panjenenganipun Rama Kiai Kiai Haji Abdul Majid Ghafur Al-Falah ingkang linten kelawan latri sinandingan kitab suci kangge mulang para santri saestu kula pundi kula hormati. Dumateng pejabat aparat pamomong projo Dusun Mayong Lor kelangkung panjenenganipun Bapak Didik nggih selaku bapak kita
ingkang kula hormati, dumateng sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula hormati, ten mriki kula makili sedaya sederek-sederek ingkang ngawontenaken pengaosan menika. Nggih. Kondange niku kerajaan RT kalih RW gangsal niku. Niki nggih makna diguyu ngoten mawon nggih. Ning nggih matur suwun saking dukungane panjenengan sedaya menika dalu menika orkese diganti pengajian. Lah niki saking krentek atine lan pengangenane niku nggih mboten jarak ngoten nggih. Nggih. Lah kula niki nggih wedi-wedi kepiye wong ora ndidit kok nganakno pengabdian. Kowe mantep Kak, mantep. Walah, wengke ini mantep nggih. Sakake temenan saestu nah. Kula niki ten mriki ndedhek ngomongnya niku kudu iya kudu ora ngoten lho. Lah pripun wong pasale mboten reti mboten ate ngeten iki. Biasane nek ngeten iki nyanyi. Ya niki kon ngomongnya alure kon ndi? Nggih biasane setajam karang ya. Nggih. Ngapunten ingkang saestu mboten saged kuwathah-kathah kula matur namung matur sembah nuwun khususipun RT kalih RT 3 ingkang nyengkuyung khususe sedaya sederek kula ingkang nyengkuyung ingkang ngedalaken nggih pikirane tenagane raja branane kangge nyengkuyung dadose ngadeke pengaosan menika. Wengke eneni panggunge tak nggo trimo ditata elek-elek diderek. Walah malite remen. Nggih ngeten iki niku janjane entek iki pira terus sing bayar sapa kula nggih mboten reti niki nggih. Nggih matur nuwun mawon wis pokoke. Saking dukune pakane kula Pak Petinggi nika wah suwenen kula. Ngono RT ku ditakoni ping beruh. Dikandani menawa pengajian diguyu Bu, temenan. Aku diceritani untuk guyu mekekel saestu. Lah piye? Dikandani, Pak, mangke nggen kula enten pengajian. Diguyu. Dibaleni neh, pengajian temenan. Nggih, Pak. Wah ya Allah, aku diceritani kang aku untuk guyu mekekel temen. Kok kebangetan kerajaan gang loro iki apa RT loro kok nemen tek dadi preman to ya. Mulane aku ngarang lagu preman temenan wis salah kadung aku. Untuk wong ngarang nggih sewengi Bu. Wonten saestu nggih. Kula matur nuwun sanget saking dukungane Pak aku lumantar dulurku mberah nggih. Niki sing tak hormati niku ya Pak RW, Pak RT nggih Pak RW nika nggih ketua RW, Pak aku nggih ingkang kula hormati. Pak RT ingkang tak tansah gumantil nek ati selama niki kang aku sondong sing tak tangisi nggih tak tangisi saestu. Saestu kula ngarang ngaji gawe preman niku aku nangis aku Bu. Kok kebangetan wong kerajaan kene kok preman kok temenanan ngoten nggih. Saestu ya Allah ning nggih mboten napa. Saking krenteke ati lan pikire niki bahase niku Bu enjing rawuh ten dalem kula niku sederek kula sondong kalian Pak RT. Ngendikan enten napa Kak? Ngene iki. Kene upama di anakno pengajian napa piye? Wah apik malah apik kula ngoten. Kapan? Iki kok saeso. Wah ya Allah. Lho. Oke kula ngoten. Kowe mantep iki? Mantep. Kene nggih deg-degan lho. Mantep nggih mantep niki napa? Supiah dawir mboten nyekeli dana nggih. Kowe mantep temenan. Wis pokoke aku mantep. Wis engger kowe mantep yakin engko bakal dirindani Allah. Wis aku angger yakin pasrah wae lah sembuh. Waten. Dados alhamdulillah. Nganti sesegen ten dodo. Nggih. Nangis Bu lho. Nggih. Saestu alhamdulillah ya Allah nangise kula seneng. Alhamdulillah ya Allah preman goblok RT-ne gondeng sisan, sing nduk dhuwur mbahane goblok, mbahane gendeng, dijak mubeng sisan. Luntuke luru kepiye ya Allah. Nggih ngeten iki rupane wonge, tapi ya ganteng ya Bu aku ya.
Ganteng. Sing nduk ngarepku niki nek ngetires ora gelem kedep ora gelem. Mlothok. Ngeti sing isor apa sing dhuwur ora arti. Ngoten nggih Bu, nggih matur sembah nuwun. Terus kemaki ana syuting sing jak syuting ya. Alah ora bejaji jikok ngono iku lho. Bayare watake ya larang kok Bu ngene iki piye. Ngenten iki mangke entek pira sing bayar sapa kula mboten ngerti. Saestu. Ngeten. Dadi kula niki ten mriki sing penting aku dikai man wareg ngeten niki aku man ana turahane ta ya ora aku ya ngono. Nggih. Pun ngoten mawon kula matur sembah nuwun. Sedaya dukungan saking kasepuhan kerajaan RT kalih RW gangsal ingkang dipun pandegani panjenenganipun sederek anom kula nuju prana didukung, dijunjung, digendong, dikempit, diendit kalih kasepuhan mriki tesih kajunjung, kaempit, kaendit disunggi kalih tiyang sepuhipun nggih menika Bapak Petinggi nggih matur sembah nuwun Bapak enten dukungane tesih sampean surung bukunge dhuwur dados kalampah kados menika. Matur sembah nuwun guyub rukune nggih, guyub rukune Gang Suhu RT kalih RT 3 mugia sak lami-laminipun kados ngeten niki saged tentrem ayem, lampah sareng ngeten nika are berat sama dijinjing ngono. Nggih. Ringan sama dipikul begitu harusnya kita bekerja. Waduh, wandek kok kaya nek kon ngono jane wandek aku. Bareng kon pidato kaya kiai ini belas dak mudeng aku. Nggih. Pun ngoten mawon kirang langkungipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami wong anjen aku nek kon dhuwur kon ngomong modele kaya panjenengane Mbak Mudin Jumari. Walu, ah meneh kok kaya ustate moplok dhisik ngeten iki nggih nggih pun kirang langkungipun saking kula cekapi mbok wonten keladuk atur nggih ngene nggih ngeten tak wangsuli meneh anggen panjenengan rawuh wonten pangaosan menika segenap kula makili saking sederek-sederek kula wonten kirangipun hal punapa kemawon arupi pasugata palenggahan sing kirang nyekecake ing penggalih panjenengan kersa nggih Bu maringi pangapunten dhateng kula sak rencang nggih Bu nggih nggih wis matur sembah nuwun kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu tatas titis wijang gamblang cetha trewaca datan tumpangso ing parama sastra sabda pangantipun panjenenganipun Bapak Sepuh Soeharto minangka sesulih saking para kateng panitia. Titilaksana candhakipun meninggih wedaring sabda pantengan saking panjenenganipun Bapak Haji Budi Agus Triyanto SPSAP Pamangku kalenggahan Bapak Petinggi Desa Mayang Lor. Sasono miwah swasana kasumanggaaken sakwetahipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah. Ingkang kula hormati ugi Pak kula mulyakaken para alim, para ulama, para kiai, para sepuh pinusepuh kawula wabil khusus dumateng Rama Kiai Abdul Majid Gufron ingkang kita tenggo-tenggo maidha hasanahipun. Sedaya para kiai sanesipun ingkang boten saged kawula sebat sedulur-seduluripun wonten Bapak Kiai Sunardi, Bapak Kiai Muflasin, sesepuh kawula Bapak Haji Suparman, Bapak Ketua RT Pak Sukamto, saha sedaya panitia. Panitiane niki satu keluarga. Aku takon sondok jenenge sapa? Suharso. Bapak Suharso kang kula hormati, Bapak Soeharto, Bapak Solikan, saha sedaya sanesipun panitia. Kalih keluarga besar, nek mboten wonten keluarga besar pasti mboten wonten dukungan. Ingkang kula hormati ugi
para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dimulyakake Allah. Monggo kita nyaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bilih ngantos dalu menika kita tasih kaparingan sedaya nikmat, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat kesempatan. Dening dalu menika kita saged hadir, saged rawuh wonten RT kalih RW Gangsal dalam rangka pengaosan umum dalam rangka memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-79. Syukur alhamdulillah Bapak Ibu, hari ini Pak Harto ketua panitia ini kurang iso ngomong, ternyata ngomongnya ngenteknya waktu. Jadi ini diledek malah ora barbar, ini sambutanku kapan, sing arep tak omong wis dintai. Berarti syukur alhamdulillah Bapak Ibu, nggih bener sing diomongke oleh Pak Harto niku wau pada waktu ana wong ngora ring omah, kula nggih kaget. Kaget temenan, kaget tapi kagetnya seneng ngono lho. Ndak temenan aku. Nggih Pak, temenan ta ora iku aku. Nggih Pak, nggih. Ya kita seguyur alhamdulillah dalu menika kita saged kelaksanan bisa nganake pengaosan. Nggih mugi-mugi niki saged barokah dumateng kita sedaya ibu-ibu bapak, barokah dumateng keluarga kita sedaya. Mugi-mugi tetep awake dhewe diparingi sehat nggih. Karena hari ini kita tidak tahu nggih kapan umur kita sampai selesai, kapan sehat kita itu ada, sampai kapan kesempatan itu masih diberikan Allah, sampai hari ini kita tidak tahu. Sing ngomong iki sesuk iso ora ana ya iso. Sing delok sesuk ora iso ora ana ya iso. Hari ini saya masih sehat, jenengan masih sehat. Kita masih punya banyak kesempatan. Kesempatan ini yang kita pergunakan. Sehingga saya nanti tidak akan matur perkara panjang-panjang, tapi intinya kula namung setunggal mawon. Inggih menika napa Bapak Ibu? Silaturahim kita itu jangan sampai terputus gara-gara egoisi awake dhewe. Kurangane apa gang suhu? Aku ora bakal ngelek gang suhu ya. Nek ana apa gang suhu ku rame. Mayang lor ku anggar sithik-sithik gang suhu, anggar ana laporan gang suhu, ana laporan gang suhu. Lah ini mumpung awake dhewe kene ketemu nok kene Bapak Ibu nggih. Kula nyuwun tulung dumateng panjenengan sami monggo rasa egois kita monggo kita singkirkan. Perkara tanah sak jengkal tukaran. Perkara barang sing kliwat no omah tukaran dan lain sebagainya. Ini karena apa? Kalau ini tidak kita selesaikan hari ini Bapak Ibu, saake anak-anak kita, besok kita ninggali masalah kare anak-anake. Anak-anake ndung ora rukun karo tanggane, ora rukun karo dulure, ora rukun karo kanca-kancane. Lah ini kami hanya mengingatkan, ya bagi saya sendiri juga, kabeh ra usah paidu-paidunan. Ra usah gremeng-gremeng, kita kurangi aja lah. Jadi perkara wong maidun ku paling gampang. Maidu petinggi ku gampang apa angel? Ku gampang. Sapi-api petinggi ku iso dipaidu kok. Meneh kok saelek-elek petinggi ono ae sing dipaidu. Tapi ki kula sadar wong aku ki menungso kan sih. Menungso tuh banyak salah, banyak khilaf, banyak kurang. Ora mungkin saya bisa adil, ora mungkin aku bisa muaske semua sing jumlahe manusia mayang lon niku meh 13.000. Macam-macam bentuke, macam-macam watake, macam-macam tabiate. Tapi kalau kudu sabar. Nah, mulakno jenengan kudu sabar nek ana masalah-masalah sing nok nggone awake dhewe masing-masing. Aja sithik-sithik dadi perkara, nggih. Mumpung awake dhewe iki masih sehat. Mumpung awake dhewe iki urip, mumpung awake dhewe masih banyak diberikan kenikmatan oleh Allah. Itu saja pesan dari kami. Harapan kami monggo Ibu Bapak mugi-mugi pengaosan nika berkahi dumateng kita sedaya, tetap diparingi rezeki ingkang barokah, diparingi kesehatan, kesehatan jasmani, kesehatan rohani, mental, spiritual, mudah-mudahan insya Allah kita harus menjadi manusia yang istiqomah. Mekaten Bapak Ibu ingkang saged kawula aturaken, sing terakhir niki pesen saking Pak Suharso Sondong. Pilih awake dhewe terutama Pak Sondong kalih rencang-rencang badhe kepengin bangun musola.
Musala kan wonten tanahe nggih, wonten wakaf, sampun wonten wakaf tanah kagem musala dan alhamdulillah wis ana sing titip barang material kanggo mbangun musala. Ngoten nggih Pak Soto nggih. Wonten sing titip. Nah, insyaallah wis ana sing mulai nggih nyuwun tulung dumateng panjenengan sedaya nggih. Monggo kita sengguyung pendirian musala. Jenenge apa Pak Soto? Musolamu jenenge bakal apa? Wis ana to urung ana jenenge. Ketika jenenge sing apik nanti. Sana Pak Kamto. Baitur Rahim. Wah, insyaallah nanti asma musala niku mangke diparingi asma Baitur Rahim. Nggih, bismillah ibu-ibu nggih. Bismillah Bapak-bapak, mugi-mugi niat baik kita untuk mendirikan musala di RT 2 RW 5 atas dinamake Baitur Rahim, mugi-mugi kabul hajate, diparingi gampang, diparingi lancar, mugi-mugi saged manfaatke kita sedaya. Mengatakan Bapak Ibu ingkang saged kalaturaken kirang langkung kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna sabda pangandikan saking panjenenganipun Bapak Petinggi Desa Mayong Lor, mugi ndadosaken barokah dumateng kita sami. Titi laksana candhaipun nuwun inggih swasana mirunggan sinebat istirahat sinambi nenggo rawuhipun panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdul Majid Gufron Al-Hafidh. Mila menika sasana istirahat menika kaaturaken dumateng sedaya para kadang saking Qasidah Az-Zahra mekaten ngantos dumugi sak rawuhipun. Shallu 'alan Nabi Muhammad.